Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha kanca-kanca sedaya ingkang kula hormati. Semangga kita panjataken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sing rahmat lan hidayahipun kita saged makempal ing papan menika kanthi wilujengan tanpa kirang setunggal punapa. Saderenge kula mulai perkenalaken kula Virus Prameswara absen gangsal kelas 11 gangsal. Ing kesempatan menika kula badhe ngaturaken babagan tradisi ruwa desa. Ruwa desa menika salah satunggaling tradisi turun-temurun ing masyarakat Jawa ingkang lumrahipun kalaksaning ing wulan ruwa desanipun. Tradisi menika dados wujud syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala saha minangka pangurmatan dumateng para leluhur ingkang sampun maringi dasar gesang lan kabudayan tumrap kita sedaya. Lumantar ruwa desa warga berbakayan laksananing menika werna kegiatan kados doa sesarengan, resik-resik makam, kenduri, saha silaturahmi warga antar warga. Kegiatan menika boten namung minangka tradisi, nanging ugi ngandhut nilai luhur inggih menika gotong royong, kerukunan, paseduluran, lan rasa andhapasor. Minangka generasi muda langkung-langkung Karang Taruna, kita nggada peran ingkang wigati ngangge nguri-uri lan nglestarenaken budaya menika. Kita kedah saged njupuk piwulang saking nilai-nilai luhur wau, lajeng nerapaken wonten ing gesang pendintenan supados berbayakan kita tansah rukun tentram lan kabekahan. Minangka penutup, mugi tradisi ruwa desa boten namung dados upacara tahunan, nanging dados sarana nyataken iman, persatuan, lan rasa tanggung jawab kita dumateng desa saha masyarakat. Mekaten atur saking kula nyuwun pangapunten bilih wonten lepat tembung utawi kekirangan. Matur nuwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.